Mboten wonten dhuwur kreteng napa kula kan glagepan pripun? Oh ya wis wanti-wanti kowe, aku ya wanti-wanti, Truk. Pripun? Mengko yen aku wis temeka ning pertapan alang-alang kumitir, kowe nusul teko, kowe rusak kondo apa-apa. Yen ngerti iku sing jeduluk pendhita jati kesumo, kowe teko terus gandrung kaya ngono, Truk. Napa niku pendhita putri? Wis kowe rusak takon, kowe teko gandrung. Rusak rembag-rembu wong tekan dhewe sanu iki terus wae. Mengene iki waktu pas kulo gandrung dhe serampang ora Truk manut ngaku. Kowe teko gandrung bisamu apa? Lali lalitan kena lali niku. Kena. Niku asmarang dono niku. Wah apik. Apik Truk. Yen mboten niku wonten malih sinom cengkok kula. Benjang tembe yen pa lastra. Niku mungkin anggen pun sanga kepenak niku. Niki wong tasih 6 niku dereng kiat mangke anggarepun sanga swanten blus mawon sabi mawon. Oh ngono Truk, ya wis ayo aku tuturi Truk. Nggih monggo. Ajar Pedro. Lah wong teko-teko ndak oh aku kedungan petel jimate kang ilang lingsem aku. Ora mlayu sedeng cokro ora wani nyecep ludhe aku. Ora mlayu beto kepruk-kepruk lebur kumur-kumur ragane. Acing saterase pun ana Prabu Sangkalawa kados pundi? Paman menita monggo kula badhe matur kangge Prabu Sudana. Kulo badhe nyuwun Kurawa sak kathahipun, sak jangkepipun. Pin para wadyabala saking Adina kapuri ngiring-iring kulo. Kulo badhe sowan ing kraton Ngamarta, nyuwun kraton Ngamarta. Niku kulo ming nyukupi kebetan kulo piyambak. Kulo niki adapur badhe nyuwun kraton mboten badhe ngrebut kraton. Oh, langki semangga wonten menapa menapanipun. Mangke Kurawa sakit kangge ngiyati kalian penjen buatan butuh kluk kabiyantuk li Kurawa. Monggo kawan cerita. Oh,
dalu laras ambyor lintang kemedap titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita. Karengganing pujan nira ong sang Dwijawara mbrengeng sarining kembang katrita mboten ginambaraken bidalipun para Kurawa ingkang ngiring-iring Prabu Sangkalawa badhe nyuwun kraton Ngamarta. Kilura Pitruk ana rasake anginipun ngetut uri ibring senjata cakar ingkang jujuk mring pertapan alang-alang kumitir dereng dumugi pinunggil prataning jaman gentos alam kita anggentos patet-patet nem gentos ngangge patet songo jumbuh jangkeping neptu sangang perkara dumadi wonten tondo tengoro jagat badhe wonten goro-goro amargi jagat kaprabawan dening sungkawanipun pamong sejati wulu tumbuh jimat urip menusa bebundeling jagat yeku Kilura Semar ingkang lagyo kecalan putra ragil yeku Kilura Pitruk wonten tondo tengoro jagat badhe wonten goro-goro nanging sane jagating menusa ingkang badhe wonten goro-goro jagating ringgit katrita sasoro tengareka gumantung ratri sadhuing ratri dene wonten ingkang cinarita among sang citoris mengamidil saking imbangin cokor walar sombra bawa di jagat dedepidem prabawan ning ratri sasadara was manjir wa
catur samudra panca taru. Sat pangonan sabto pandito asto tawang nawa dewa dosa ratu. Dumati goro-goro ngerusak jagat kawiwitan. Bumi ketinggal miring samudera kaca kumocak ing samudera gawe keserakat mring Brantaya. Sanggon-gon sami panas mboten pikantuk panonoban hardaning goro-goro gawe rusak ing Tegal pekarangan. Tanem tu gagarak mboten pikantuk ilining toya sawah-sawah samean lo dadi pandelikaning gegermetan kang mawa wisa. Jalma pendhita ratu sami nandhang sungkawa dewa ingkang datan kena loring pepati nandhang susah. Pendhita tan bangkit memujo agung kena pangrencana manjing praja nyuwun pitulunging ratu. Ratu piyambak nandhang sungka negarane keterajang pegebluk larang sandang twin larang pangan. Ana dan salamangsa deres pindha pinusus. Gara-gara semundul mring Suralaya gegonjing bale marcu kundha manik. Rengat sunelembuan dini jebol korisul matangep menceng watsyo garagil. Kawacandra dimuka mbludak ndut si blikdobo. Kayu andong kayu moringkang sami keterak ing goro-goro bah pating sulayah kaya babadan pating. Ana lindu sedena kaping selikur bumi sami mbledak. Gunung padha mbleduk nyembur nyembur awu ngebaki jagat. Surya Candra ilang sorote Kartika samyambrul bleduk mangampak-ampak peteng dedet lan mangan mindo bangun kesaputing lebu. Widodara widodari sami ngungsi ning ngarsane Rayi Wang Hotipati. Si deming goro-goro jumeduling lare bajang sak kembaran. Si jinggo bathok mbulu sang upenawani segara kang lagi surut. Ingkang saduga nggo sodolanang sak ler sang nyapone jagat. Kekali pinanggih wonten margi catur dendha ing riku sami rebut biyodo teka ndamel trajang ing goro-goro ruhara gurnita. Bayu masa
Areng. Ora pinter nyawara kanggo mbuka kidolanan. Suara gede yang ngelulululu. Ake banget wong kedanan. Ilanging goro-goro wonten tejo anglai sundul ngawiyat gemebiar madangi jagat. Sane tejaning gegodongan, sane tejaning sato galak, tejaning jalma manusa pono kawaning pendowo yiku jimat urip wulu tumbu manusa bebundeling jagat. Ingkang jeneng Ki Semar yo jeneng Ki Nayantaka yo jeneng Ki Bugogati Bugo Sampir. Yo jeneng Ki Dudonanang Nunung yo jeneng Ki Jejanggan Asmara Santo. Jeneng Semar tegese manusa ingkang datan samar mring sak liring rah. Jeneng Nayantaka naya ulat kantaka wapati yen disawang Ki Semar kado jalma kang wisirna. Senajan mengkono pantes kinarya pralampi tating manusa kang mati saka karsaning slira pribadi. Amungguh iku karaharjaning jagat. Jeneng Bugogati Bugo iku pangan gati iku lintang bebasan arpa ngulu lintang ngulu rembulan Ki Semar ora ana kang aru biru. Jeneng Dudonanang Nunung kawastanan priyo ndarbe prambayun kawastanan wanita duwe kunjung ewuh kaya anggenipun kula badhe matane Semar iku jaler napa estri. Jeneng Jejanggan Aswara Santo senajan toki Semar menusa kang ala tanpa rupa sudra apa ora pakra parandene dados pitakonaning jalma kang do kaseng semring kautaman sayekti ismaya panjalmaning dewa. Duk nalika samana Ki Badanaya lenggah lungguh ngublek-ublek kados gupala slira mboten mobah mboten ngarisik ing semola giyo nganti-anti peparinging sasmita peparinging dewa kang katampi duk nalikaning ratri.
Lae sak dulito mel. Nolo gareng bawor, mrene padha teka mrene kumpul. Padha gendu-gendu rasa mikirno adimu si Petruk marang ndi kang sejatine. Lho kok tega tegel karo wong tua karo sedulur. Ing mongko aku ora rumoso gawe loro marang atine anak. Njur malah dadi rasa tumrap aku. Si Petruk le tega tegel karo wong tuwa ninggal ora pamit ki jalarane apa. Nolo gareng bawor mrene. Mangger rumiyin Kyai. Kepriye dole? Kula aturi mbombongaken manah beningaken penggalih kriyin. Beningaken pikir. Lanjur kepriye karepmu? Ngrabuk raga ramane ana tembung ngrabuk raga. Raga ki yen dirabuk ki rabuke apa dole Nolo gareng? Niku mlebetipun saking anu pamireng utawi saking paningal. Tegese menawi kula piyambak ningali kawontenan ingkang sae ingkang nyenengaken manah niku saged dados beninging pikir bombonging manah kayata ningali kanca sami bombong pun ketingal wareg. Niku lajeng bening pikiripun. Kula piyambak ningali gorengane Wak Ayam. Niku marekna bombong. Iya. Tulen Nolo gareng. Lah pamireng mirengaken upami olagon milagon ingkang sekeco cocok. Lagu napa mawon asal cocok nyenengaken manah. Upamio piwucal piwucal ingkang boten cengkah kali angger-anggering negari. Piwucal ingkang boten cengkah kali angger-anggering Gusti ingkang akarya jagat niku ugi kalebet dados rabuking raga ramane pinter kowe. Gareng pinten. Lanjur karepmu kepriye? Nggih, nuwun sewu. Monggo kula aturi ngaso sinambi minangkene lagon pundutan kena-kena. Asal aku aja dijawab cawe-cawe supaya nyeworo awit suara kora kepenak. Serak temenanan. Mboten kematos kanca warang gretasi lengkap lengkip mawon kok Kyai. Esih wutuh limo. Nggih, gangsal tur estri sedaya. Antarane sapa wae nggih tasih wutuh. Adine Ramane ning Suwarti sing ngangge celana gym. Lajeng kadang kula piyambak saking Kediri Karang Lewas Purwaketa Nidaryati nggih ndingkluk-ndingkluk nggih wonten. Lajeng kanca saking Kecamatan Kaligondang Purbalingga. Kamsiah tasih wonten. Ibu Jemirah tasih sehat. Sisur wonten sisur. Iya syukur. Yen ngono aku becik nyulagon karo sapa? Hayo jeneng iki nalisir saka ing pagelaran lho wong. Semar kok omong-omongan karo waranggono. Mbok kenapa kangge ngaso sawetawis kok Kyai? Iya. Yen ngono mbok aku kok sembadani aku ora tahu-tahu. Klenyer. Ora tahu-tahu klenyer. Kepengin krungu lagon Banyumasan Kembang Glepang. Ngaten Kyai monggo kenging mawon. Upama Ibu Jumirah supaya Kembang Glepang. Monggo dipun aturi, monggo Bu Jumirah Kembang Glepang. Celuk-celuk anapa ger ajeng ger ndung Jumirah pada parikan kembang glepang sesorot kun tuling lah.
Ayo pantes wayah wene lagune kembang glepang. Sesorot kuntuling layang pegat kadang kina sian. Pegat kadang kina sian. Senajan pisah nang esih nang jero ati. Iya iya iya. Iya. Iya iya iya. Jangan ngerti lah. Pegat kadang kinasian kakang dalange. Ngapa Jumirah? Aku nangkene duwe sedulur lanang. Aneng yujo kok ngaku duwe sedulur lanang ki aku ngerti. Kae Cipto kae sedulur lanang. Inyong Rabi. Rika Maleni. Rika Rabi. Nyong Pa Rani. Nolo gareng, Don. Rabi ku apa? Niku mantenan. Oh, aku wong tua sok salah tampak. Nggih, monggo. Ora nyumbang dunya beranak nyumbang geni sawuwungan. Ora memper temen nyumbang geni sawuwungan. Nyumbang geni sawuwungan kelawan banyu saku ranjang. Lae wong ana banyu kok diwadahi keranjang, sedeng diwadahi plastik anakalane rembes. Hiu. Kakang-kakang dalange. Ngapa? Nyong nangkene esih duwe kaki. Nini. Aku ngerti mring kaki ninimu kae sing sok maringi daran kae. Sepisan kaki nini kapindolan bapak biyong. Wong kobe lumayan, biyungmu ya lumayan mestine. Ping telu kakang bekayu. Bekayumu aku urung tau baru ning kakangmu aku rukadar. Iya. Kaping telu kakang bekayu. Kaping pat bangsawi raya. Bangsa wirayat kecene kula warga akeh. Iya iya. Kaping 4 bangsa wirayat, kaping 5 bandu sentana. Bandu sentana. Apa bandu sentana? Ya terus ayo terus. Kaping 5 bandu sentana kakang dalange. Kon ngapa? Rika Jawani Gradah bumi Indonesia. Kena denda, kena ngabar kana. Terus dulai
Celuk-celuk maning ana apa junirah bocah kok rewel temen. Aparika aring tumon ana gedang nunggang kupu. Ngerti, aku ngerti ana gedang nunggang kupu, gedange gedang susu, kupune kupu. Kupu. Gedange gedang raja, kupune kupu gajah, ana raja. Sore-sore gumas-gumas bahasa esok kudung ramas bisa ngejar orang bisa nembung bisa ngejar orang bisa nembung orang butuh kain-kain butuh dinyata nih bisa gampang orang bisa nyulik bisa nyaman orang bisa nyanding kembang terong. Kembang terong. Ala kembang, kembang terong, senenge cemerong, cerong, arep nabung anak kong. Doleh nolo gareng iku tembang Banyumasan kembang letang nggih ramane cocok suarane Bu Jumirah. Hayu kowe mrene kowe arep nyulagon apa kowe? Nggih kula ajeng nyulagon kali sisur kula. Aja sasi-sasi iki bocah bola-bali sasi-sasi mboten apa-apa. Wong kula mun nembung kali Pak Darma mboten apa-apa. Asal nembung mawon. Sampai kula nyuwun di bulan rasakan pelog. Kau arep nyuwun lagu apa sih? Ngono. Telas ya telas. Anu sing nyemek-nyemek. Sing swantene melong-melong. Sampai kula nyuwun glatik glinding pelog. Mangga Bu Suryati. Yeah.
ano empret prit pateng cruwet prit calu rutan gini gareng bawor iya syukur iku gawe bong-bong marang atiku sawetara. Uwit cukup apa durung nolo gareng dereng kang baru dereng duki inyong anak bagiane dewek inyong arep nembang dewek kang ora lah suarane ora kuat inyong inyong arep nyuwun sambung suara inyong arep nyuwun sambung karo warang gane sing endi inyong tek nyuwun suara kakung inyong kanca seniman sekang Purbalingga Pak Mbono mangga kula damelaken sinom mocopat. Sinom mocopat bawor. Jajal ramane mengko ngger krungu. Kaya garu dambak yakka pralambang negeri RI mustaka noleh mringkanan angan cas pakerti bece kalung ran peruk mi tali tameng wangun jantung mandul aneng dodo pita putih
mawa tulis cinangkerem kenceng ing cecakar mengka. Kowe krungu tole nolo garek ngimireng apik temen. Iya iya iya. Kuwi seniman pengalaman kuwi. Nggih. Mungkin mindak mali dadi seniwen malah. Ki bocah ngger ngomong sekepenakmu kowe bocah. Tan kok capa sing ditilar wingking. Oh. Tibane aring lagu apa Kang Bawor? Inyang laring anu lagu Banyumasan inyang. Sing abdi aturi nembang sapa adine Ramane tembange Malang duwe ketipungan Pak Krasikto Mangga Niswarti. Joget Kang Bawor genan nembe saken detengan kecetit ngomong junjung suku si keduren ya be ya kane kecetit lah gari sepisan mak mangsa bodho aku manut karo kowe anakku lanang
asal mengko mrene padha kumpul gendu-gendu rasa mikirno adimu si Pitruk. Kari siji lagu apa Kang Bawor? Kelebune lagu Banyumasan Gagragan Anyar. Sing arep diaturi nembang Ibu Kamsiah. Lagune apa Kang Bawor? Dawet Ayu Banjar Negara. Mangga Mas. Kau tak mata mata kan?
Bawor. Bawor. Berisik. Lah kok malah